Bahagianya hatiku nek wis ngene iki, Mas. Untung ora udan. Untung ora udan. Nek udan arep dadi apa? Alhamdulillah. Nek udan apa ora kodok berita. Kamu jine iki ya urung udan sik, Mas. Wis wingi sesuk-sesuk kono. Nimas situasi atut runtut tansah ing sarina sawa Tak grayok, Mas. kesel Jatan genggang sarambot Adoh caket ing ati lempar ngalerne ora ketemu gregele ketok. aku sing sampe dina ketemu gregele kok kaget gerela gregel-gregel niku jan oh Pak Jan yen cedak tansah mulat cengkok iya ora bermak gregel nek ngene iki sido asih kula tak ngeyem-yem atine Pak Puji. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas anetepi wajib Sida sepa Gonge dhuwur Mas, lali ora dipentung. Yo, Cok. Sakit, Cok. Kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bebasane pedang kepapat obor sumunan Adikku pangayo
iki kok sing kasar. Lestari Rahayu. Mugianto Nah. berkain kang setya satu wit yen nganti saiki Ya nganggo manjat. dong kesek Mas. Ayo. Terus. Mugianto berkain Gusti undang mbokmu Nah, iki urung Oh. Diam. ono
kidul tanah Jawa diurungane ana segara kang nyata gedhe ombake ulung kumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyata wani broto Rasa penetra bisa nyeksekake Roro kidul Ajaranku ing
Oke. Yo lagune apa yo? Iki mau ana sing ngersake. Nek ngene iki teges. Tujuane yo mentekes. Jange teko. Ayo disemangati Mas yo.
biasa. Ya. Yo, yo. Oh, oh. Sembuh. Urung. Oh. Hatiku kang kuwur mekar makhluk sumpengku mawar kang kuning ing pinggir laku dadi sarung Baik, biasa. Oh, oh, ayo yo wajai wajai oh, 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 sayang, oh, ya. lila nono pamit mulih Gusti kula yen titik dodone muga inggih atok sulih wong sing bisa lateni Pancen abojone ngati ninggal dika wong sing tak tresnani
sembuh. Ayo, alon. Tibane ya bener no lho. Milih sing enom meneh. Nampok. Oh. Ya ngerti jebol. Ibu yang dari sayangnya. Milih dong. Biasa. Urung. Ayo pisan nih, yo. Biasa. Oh, ya. Sembuh. Ya. Oh, iya. Sembuh. Sembuh. Sembuh, sembuh. Insyaallah sembuh. Oh, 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 oh. Siap. Sembuh.
Oh ah oh ah oh Betul-betul. ah. Oh ah oh ah oh ah. Hey, ya. Iya. Sumaning ati duh wong ayu kang daya anti-anti mung kamu bisa gawe kangen ning atiku piye ate janji tak ugemi ora bakal lali atur kelingan jroning ati sabedahing bumi Yo wayahe wayahe. Kurang apane? Yo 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 yo. Ayo moleh ayo, ayo moleh ayo, ayo moleh ayo, wayahe, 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 ayo moleh.
sile. Oh oh. Oh biasa. Oh iya. Urung. Bisa meneh Mas. Bisa kan? Aku melu dadi lho Mas. Kok aku ngomong sebuh. Ayo, Mas. Urung pas. Iya. Urung pas. Ayo dipaske yo. Ayo Mas Yohan, pas ke yo. Ayo paske. Yo. Urung Mas. Sangune kurang iki ketoke. Sabar. Piye? Wes, kuwi dhewe wae. Yo. Saiki sebuh saiki. Delok. Oh, urung Mas. Ya ora, aku ora. Iya. Oh, iya. Urung kek cah. Urung. Sabar ayo. Wes nek saiki sepuh. Loh, Hah? Kurang sakti lho Mas. Kurang saitik. Sembuh ning njaluk jajan. Apa meneh urung? yo. Oh iya. Oh ya. Idul. Idul rono kan. Urung. Masih entek ngambek. Piano iki. Ki ngenai PR ibune nek kaya ngene iki. Sing duwe anak sapa? Pripun. Oke, Simbah Juru Kunci kapurae lumebet wonten ing pepanggungan wonten ing panggung Pager Winates. Monggo Simbah Juru Kunci. Sayyidina wa maulana perkara
salah sawiji
Xe bóng ra sao